Dok, timbun bu, meren sih. Nah, iki mau gue Indonesia yo, ibu orang sama apa? Ibu tamu kerja di sini yo. Ya ibu. Atas ya bu. Jona, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana? Sawetara tahun mengko. Siapa nagene? Jare pandolan. Apa simpan dalan karo kowe? Mung tuh janjian satu lo kayak kia, siapa sih ngajak bocah cilik kayak kowe? Hei, bocah cilik kayak kowe pantulan karo dhewe, ya ora katon. Tumbuh ke mendhuwur ora mengisor. Kayak aku pantulan karo dhewe, ya ora masuk, ora katon kok. Betul, ora masuk. Balik kowe ngapain ngene? Sebalik lah ngurusi cat cilik kayak kue. Tanggapnya dia ndolani apa? Balik. Senang ini. Berkue. Kabeh gara-gara ibu kayak panganan sila kabeh sini nyong kayak gitu jadi pendek gara-gara kakek manjang buat gue kesel mati gue apa ya pilu hah? Stunting? Paringono putranipun panjenengan sedaya tedah ingkang wonten isinipun kangge nyegah stunting.